Jadi anu ya Mas Gareng. Pikirannya anak wedok dan salibri. Saurunge podang kuning paminta saka penjane Pak Tarmin ngaturke lagune Nduk Niken Salindri karyane Niken Salindri digarap gamelan Jawa. Mana to? Belok nek ora karo kanca-kanca mau sore mau 7:30 ditulis karo sing ngendang Mas Rika Widodo mung 10 menit dadi iki lek enek cacar cewete ya njaluk ngapura karo Nduk Niken. Oh ngono to. Ya, ayo Nduk Ken. Nah, sering gawe lagu bareng. Ya enak. Jane kurang sibuk piye dadak sempat gawe lagu bareng ya. Lah iya, dasare piye nek Rika Wasis ya luar biasa. Ya. Luar biasa meneh. Niken Salindri iki nek melu Pak Kangko iki gelem nganti goro-goro. Oh, iya. Aku termasuk jarang terpilih di hati Niken Salindri. Alhamdulillah. Nah, iya, Nak. Wah. Kowe. Ya, luar biasa. Ayo Nduk Ken ngaten. Nah, coba. Dia nek bawane ora lagu iki. Enak ora, Nduk? Mboten nggih. Oh, dereng kok. Nah, aku podang kuninge ning diaturke Mbak Desa karo Tiga. Oh, ngaten. Nggih. Ora gen marem jare Pak Tarmin nek ngetokne dhuwit ora sithik lho Mas Gareng. Nggih, leres. Ora sithik bengi tenan. Wah. Aduh, apa to, Nduk? Capek lho aku. Nek capek jare gendong kuwi ya aku tak aku. Kamu sumpah balik. Masyaallah, bobotmu piro to, Nduk? 40. Oh iya nek 40 jane. Sing ngabuk iki dosamu ketok iki. Awas lho, ke anu neh. Aja mrono-mrono. Iki lagumu Bunga iki mau gawe tahun piro, Nduk? Tahun 2023, Pak. Wah, ya suwe. Salah suwe. Wis tahun kepungkur. Mau jajal ke digarap. Kanca-kanca duwe suara Indonesia ya. Yang nek kurange nyuwun pangapura. Yo, titingane kelok di. Bi anak karo compe wae. Nah, yo. Iki garape pripun Pak Do? Ndandut langsung. Nggih, manut. Ya langsung gandut. Ya. Coba kaya apa? Monggo para kanca duwe suara lagu Bunga karya Niken Salindri. Yuk, dados.
kurang piye kan? Kanca-kanca lek garap kurang piye kurang. Mboten kurang piye-piye, Pak. Sampun. Sampun. Oh iya. Iki mau sore sing ngendang iki mek ndelok YouTube ngono langsung Nggih. langsung dadi. Aduh, hebat sekali, Pak Pak Dodo. Dodo. Konsultasi dengan aku. Alah. Berarti sama ngerti tugasnya. Alah kok gak hafal aku. Nah, dicawi langsungnya. Ya cukup kamera ning kene. Iku Rendro aja kok sudah songo. Moji-moji. Lah kaya ngono kuwi kanca-kanca nek apa jenenge monggo iki di sela-sela kesibukan Pak Do sing ngendangan kuwi kan sik ujian-ujian. Murid-muridmu sing iso ngendangi sapa Pak Do? Wong apik kendangane sapa? Ke suarane ya ya. Suarane. Wis ora. Ji. Gua kan nduk ilmu murid Pak Do kondangane kuwi wedok lho monggo. Oh. Kapan-kapan lo diajari ya, Pak? Pak Do, ukur kon ngajar nih kan ngendang kok terus nyincing kacok lho Mas aku. Ya, biasa ning klaten iki apik-apik. Nggih. Pak Do lek main klaten. Nggih. Makasih ya ngono klaten. Mas Abdi ya klaten. Oh, nggih, Mas Sakti ki saged nendang. Oh iso. Pengen digendangi kok? Hah? Napa? Pengen digendangi? Lagune napa, Pak? Lah kok Jadi mau kuda kuning. Oh, kuda kuning. Ah. Iya. Ya sih. Ya berarti saat itu diwarai Mas Sakti harus kasih ke Pak Dodo. Oh iya. Ah, Pak Dudu kadung kangen. Edi, ke malam. Jadi bermarahan. Kalian besok. Iya, cukup ya. Ya, Edi. Di anu takon karo Pak Tarning, di bawah mboten Pak. Pak Tarmin. Mboten Pak, oh nggih, mboten sembahyang.